Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaringipun dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Kepala Desa ugi Bapak perangkatipun. Dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Ibu masyarakat Dusun Putat Desa Mojorejo. Nggih, saya ucapkan selamat malam buat sabu-sabu tercinta. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi Bebe Bukit Berbunga. Spesial tebang Bukit Berbunga buat dusun keluarga dusun Putat Mojorejo Jenis. Terima kasih. Ada hasil produksi Bukit Berbunga Mas Krisna kangge masyarakat dusun Putat Desa Mojorejo. Senja telah tiba.
Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Ojo ojo bergoyang. Budi Wijaya iki, Bewijil bos. ladrek masa kini, Masuk juga ada lewat, juga ada Tehajil Production Audio Kreasi. juga ada Fortuna lagi. Sebagai BS Audio, terima kasih. Ayo mas, ayo, kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau pergi, buka warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Sabu bergoyang, ya. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, taman yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Bukit berbunga sampun kula layani. Nggih, pripun Ibu kabare sehat nggih? Sedaya sehat nggih? Alhamdulillah jenengan sehat, kula nggih sehat. Oh siap. Mas. Mas Sujono Pamungkas wilujeng dalu Mas. Aduh. Nggih, wilujeng dalu. Heeh. Nggih, alhamdulillah no, pagelaran dalu niki spesial banget. Nggih Mas. Penontonnya jan membeludak, padat merayap, alhamdulillah. Alhamdulillah depan samping belakang full. Pokoknya masyarakat dusun Putat Desa Mojorejo niki jan wis. Nembe mriki nggih Mas. Nggih, nembe niki. Alhamdulillah tahun ngajeng mugi-mugi mriki malih amin. Amin. Nggih Bapak Kepala Desa. Ngaturaken sembah nuwun dhumateng masyarakat Putat, Nggih. kula sampun ugi perangkat dusun Bapak Kepala Desa khususnya. Nggih, Panjenenganipun Bapak di belakang itu no. Bapak sinten Bapak Kepala Desa? Bapak Slamet Mulyo Suharjo SPD. Nah, lajeng Kepala Desa Kalian Ibu Siti Sulistyowati. Nggih. Oh nggih bener. Kepala dusunnya sinten no di sampingnya? Bapak Nuradi Mas. Nggih. Ibunya Ibu Satumi. Aduh. Matur Apunten, nuwun. Ibu. Nggih. Ngene kan jelas. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Pilih sing dalu panjenengan Bapak Kepala Daerah nggih Nggih. Mbak Bupati matur nuwun rawuh.
Nggih, langsung kemawon, atur salam mangke mawon. Nggih. Dikasih kesempatan panjenengan Nggih Bapak. ugi Bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa perangkatipun menawi ngerusakaken lakon campursari sumangga. Nggih, kawula Ugi. semoga akan kula kasih kesempatan. Nggih ugi bapak-bapak kalian ibunya yang pakai batik hijau seperti saya. Masih senyum-senyum. Nggih. Nggih, mboten napa-napa, kersane dipun angen-angen dulu. Nggih. Diparingi satu tebang malih. Niki enten kasunyatan Mas. Kasunyatan. Nggih, saking tim Kopior. Oh, tim kopior. Waduh, langsung ya. Oke. Persiapan Lewung. Ngatur sembah nuwun dumateng. Oh, nggih, tim Lamongan. Oh, tim Lamongan. Nggih, mintanya Saudara? kasunyatan. Oh, begitu. Nggih. Mas Eko wong gadang matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih. Ket mulai awan aku ditunggoni ning. Alhamdulillah. Jono, guru pedot. Iya kok. Nggih. Nggih, gulu pedot. Nggih. Oke Pak Brengos dari Lamongan Pamotan nggih kalau salah. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Nggih. Saya dikasih oleh-oleh matur sembah nuwun. Alhamdulillah, ser. Lewung kasunyatan Nggih, Mbak Ika monggo. ning Karembong. Kurung rek kurung. Selamat malam, digoyang kembali Budi Wijaya. Yang di belakang digoyang kembali ya. Ora gampang rompo lelakon iki. Aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni. Apa kasunyatane tresno kowe sumanding ngoyo. Burananku yen lagi sliramu
sembah kasunyatan. Nggih. Sampai umum mereka awan dhewe jarine lho iki. Pasangan kenyataan iki. Nyata fakta niki. Nggih sabar, Bos. Nggih kasih kesempatan pripun Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa monggo. Saged request yo mboten napa-napa. Utawi Bapak panitia. Pripun, Pak? Pak Lurah. Ibu setuju nggih Pak Lurah mriki nggih? Setuju? Kasih tepuk tangan 1 2 3 ya. Ibu Bu Kades dalam Bu Polong Kades. Ibu Kepala Dusun. Monggo perwakilan. Oh nggih. Monggo. Kasih spot, Mas. Yuk, terima. Pak gimana, Pak? Loh. Lah nggih. Oh dijemput. Gak bahaya ta iki. Yuk. Lah nggih. Pak, mosok njaluk dijemput. Setuju dijemput. Tapi balik gendong kula lho nggih. Setuju? Setuju, ayo wis ndang tabuhan rek. Kok glani. Goyut tok. Lho saestu niku Lah lolos nggih. niku Mbak Ika niku. Pripun? Napa perwakilan? Nggih. Isin neng malu. Nggih. Masalahnya Budi Wijaya nembe dalu niki tampil ten mriki. Lah nggih sing wingking niku duoting-duting terus lah tiange mboten purun mriki lho. Nggih. Cuma duding-duding doang. Lah nggih lho nika lho. Sampun gerak lho ya kandhane ya. Ampun kok. Oh, berarti nek disupport izin. Jaluk polosan. Pak pokoke mari ke Pak Lurah iso gak iso tak jemput. Nggih. Setuju nggih? Balike gendong lho Pak Lurah, awas pen. Ayo Pak. As. Nggih, monggo. Pak Polo nggih. Ah! Pak Polo. Masalah seneng aku ngene iki brengose sontok-sontok ngene iki. Ayo Pak Polo. Aja nek ngono ngipingi Pak Polo gak oleh Pak Polo pamali. Ayo rene. Lagune napa Pak Polo? Lah sampean rene njaluk apa? Gerigis guys. Nggih. Kalau mau siang gerigise ori sampun kula layani, Pak. Oke. Saiki katon campur sari wonten musike. Pripun? Oke. Sembarang pokoke niki. Sing penting pelicine. Mangga telemon. Yo. Tak boleh Pak Polo. Iku kok. Loh ya. Pak gak oleh pilih kasih aku tambah njaluk sing gede lho. Ya apa penale nang golok. Ayo. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Pak Polo. Ladrak. Saya lagi. Terbaik di bumi. Pasar. Duwe iki lho. Ada nana. Nana Pate. Ke
Lho putih Pak Polo. Pak Polo. Sampun ta? Oh nggih sembah nuwun. Mau elok tempo nek arep Mas. Heeh. Jan piantune bluwader ning. Nggih. Pripun Mas? Monggo. Sinten Pak? Sinten sing banter ta lho Bu? Pak Moden, nikahin saya dong Pak Moden. Ayo Pak Moden. Pak Moden iki didampingi Mas Eko yang diminta gulu pedot. Oh ngaten, nggih Mas. Gimana Bapak? Monggo Pak Moden. Sing sabar, sing sabar. Kerutuan duren loh. Kacau, kacau. Pak Care, sekalian Pak Care. Oh nggih Pak Care, Pak Modin, Bapak sinten? Nggih. Lagune napa Pak? Jangan tunggu lama-lama. Sing Pak Mudine Gus Dur. Gus Dur. Walikane wong lha nggih. Nggih. Cocok ya jenenge Mudin njaluke Gus Dur. Oh nggih. Lah nggih. Gede, monggo yuk. Nggih, Konsep Mas. pendengung sepakat yuk. Jangan tunggu lama-lama. Nggih, monggo.
Oke baik. Tentukan tanggalnya dulu. Sisa dan kisah engkau jadinya bila diriku dirayu orang. Janganlah aku akan mencari bila dirimu melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Ayo pacare. Ayo maju. Nek gak maju aku sing rene lho. Apabila engkau berjumpa dengan seorang darah yang terlalu banyak meminta akan menimbang rasa, jangan biarkan aku menunggu. Janganlah engkau cepat berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Ladrak-ladrak. Ayoy. Sisa dan kisah engkau jadinya bila diriku dirayu orang. Jangan biarkan atau dimanja. Jangan dipandang sebelah mata. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Yo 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 yo. Pak Jare sudah. Sudah. Cek kae tak ngono ae ya wis derumus lho Mas. Jadi waktu tinggal satu lagu. Oh nggih. Tasik enten air bunga Air bunga. kali Gus Dur. Gus Dur. Gulu pedotnya mangke di acara budaya Sekar Sari Oh kadang. nggih. Kalau nggak gulu pedot katanya mintain Lilo. Gampang wes bos. Oh begitu katanya ya Mas ya. Di depan itu orangnya. Yang ini kan Yang- sabu yang teraniaya niki saya nggih ya. Oke, monggo tumbang terakhir pripun Bapak? Oh, sahabat pamitan nggih. Oh, nggih, dari atur monggo. Nggih Pak, selamat jalan hati-hati. Nggih monggo. Tambah terakhir nggih niki. Ngapun-ngapun dalu nggih sampun dalu. Sepakat dari Delewong Gus Dur. Oh nggih. Pripun Mas? Delewong sudah siap? Belum, Bos. Oke baik, disiapkan dulu Mas.
dikongkon nodo parlemen. Jarene kasus ono, jarene kasus kene, ning ora ono nyatane. Wan politik Orde Baru dadi korban ambisi reformis palsu. Putri Nadyan cacat fitrahmu, nanging ngerti batinmu, nganti kucing nganti asu. Jarene kasus ono, jarene kasus kene, ning ra ono nyatane. Kelingan wolehmu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Ini kayak marah-marah lagi Budi Wijaya. Ada deleu. Anti galau. Jika ada yang haji, lebatnya haji gak peliti loh bos. Terima kasih. Salungamu ake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekel kono kene mergo belani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekel kono kene sebab belani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Terima kasih. Ini kan bareng-bareng lagi Lemon. Galau. Kita juga dari Putri loh ini. Nadyan cacat fitrahmu, nanging ngerti batinmu, ngerti kucing, ngerti asu. Wasu LSM opo partai, ormas omong RT, sing penting tumindae. Ya kelingan bolehmu
iki rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Ning Putri ning Nyati Matur Baduwun terima kasih ya tembangi Gus Dur. Sikir. Jurne suka eling lan waspada ning waktune iki sampun cukup mangke pinanggih malih kok. Monggo perform terakhir tembangi terserah dirimu deh. Oke, baik. Mergo saiki wis dadi biduan. Mas Jono sayang, biyen omahku jan elek tenan. Senadyan ra bisa nggo bebarengan,
sego kering bareng saiki jenengku kondang aku njur lali karo kanan aku eling biyen pancen dodol sego kucing bareng saiki dadi wong gedhe mergo kaya kere munggah balik aku eling biyen pancen dodol sego kering bareng saiki jenengku kondang aku njur lali karo kahanan aku eling biyen pancen dodol sego kering mula aja ditongakake muga-muga ora bakal dadi kere ayo oh Budi Wijaya lo mas Jose. oi oh yo oh yo hak salale Awas Bagas.